Ini pembrongsongan untuk jambunya ya guys. Ingin mencoba seperti apa nanti rasanya setelah dibrongsong. Masih sebagian saja yang dibrongsong guys. Buahnya lebat sekali. Ini adalah buah yang perdana guys, jadi belum tahu rasanya itu seperti apa. Jalan-jalan lagi, cari udara yang segar di malam hari guys, karena hawanya itu gerah banget. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya guys, suara kabeh. Kayak Andre nek nang kono guys, mari maem nasi kucing. Andre mau nasi kucing apa nasi bakar ya? Wis entek ya. Dan iki mau aku maem nasi bakar. Dan bojoku iki mau maem nasi kucing. Iki ngombene kopi, kayak Andre ning kono ya kopi kayak guys. Kayak ndeloki HP. Kabeh padha HP-an dhewe. Kayak Andre ki ndelok opo ngene kono kae. Wis suwarek pake rasane guys. Mari iki tinggal bubuknya. Wis warek Pak Su. Pak Su wis warek. Warek. Kayak kopi ini sih padha urung dintek nih kayak. Hawane panas somuk guys, kayak arepe udan tapi gak sida udan. Duduke sing gembleger tapi udane urung sida teko. Kayak Andre kayak keluar kan kayak wetenge guys. Sampai lek lingguh ngedet Andre. Tak sepil panggonane angkringane ya guys. Kae ning kono kae. Dan iki ndek deket kambek jalan raya angkringane. Sebelah kono kae nek swalayan. Embonge lumayan rame guys. Soalnya iki dina Minggu akeh bocah-bocah padha dolan ning pantai. Iki halamane luas pol iki. Nih dhewe kae mburi kae dipaping ngene resik ya. Tapi biasanya sukete tumbuh ning tengah-tengahe paping. Kilo murah 76 ya. Apa? Iya. Walah cilik. Pajake off 2 kali. Iki lho guys, wis entek iki mau makmanku. Garek kopi. Bayu wetenge Andre guys. Kuwareken tenan arek emang. Arek kae. Ngono kuwi mu ning omah wis maem guys, ning kene kuwi maem neh nasi bakar. Kedelokan wetenge. Ning ndi, Pak? Iki ya enek kerupuk. Iki rame ya guys ning angkringan, kayak parkirane ndek kono. Iki luas halamane.
tamu tak kira lek wis mari tibake Pak Susek ngerokok. Ben dintekni dhisik rokoke guys, supaya Andre nek ning kono kae. Nyanyi Andre guys. Mari ngopi, mari maem nasi bakar wis wareg. Kowe engko tukokno sik Ndre terus engko terno sik. Krungu Ndre? Dikongkon tuku apa emang? Lah iya engko terno. Mbakune ambil Engko ndang balik gek turu. Sesuk budal isuk aja awan-awan. Ke Andre balik dhisik guys. selawang. Alon-alon Andre. Dadah. Kayak Andre kayak balik dhisik kae, sik dadak njenggleng sepedae. Greng. Nah, ngono kae guys. Kalau numpak biantar kayak guys. Wes.